Truk muatan gendeng nabrak eskavator nok dalan gede Kendal, Ngawi. Akibat kedadian kuwi, sopir ngalami babras-babras nemen gara-gara kejepit kabin truk. Kecelakaan lalu lintas kedadean nok dalan gede Kendal, Kabupaten Ngawi, Rebo esuk. Truk nomor polisi plat L 8782 UKI muatan gendeng ilang kendali sampai nabrak alat berat ekskavator. Saking nemene tabrakan ngakibatno sopir truk Valentinus Binsasi, 46 tahun, warga Kabupaten Timur Tengah, Provinsi Nusa Tenggara Timur, ngalami babras-babras nemen mergo kejepit kabin truk. Jarene kernet truk Alex Mustafa, 37 tahun, warga Desa Ngadirejo, Kecamatan Wonoasri, Kabupaten Madiun, ngaku nek truk kuwi teko Surabaya ape dikirim nok Ngawi. Saurunge kedadean, sopir sempet ngindari sepeda motor sampai nabrak eskavator kuwi. Sauntara kuwi, operator ekskavator Bambang Santoso, 38 tahun, warga Karangrejo, Magetan, ngomong jere truk ilang kendali pas kondisi dalan medhun sampai akhirnya nabrak ekskavator sing urung dioperasionalno. Sopir sempet kejepit kurang luwehe 1,5 jam lagi kasil dievakuasi. Kasus kecelakaan kuwi saiki ditangani unit Gakum Satlantas Polres Ngawi. Korban langsung digawa nok Rumah Sakit Widodo kanggo oleh perawatan. Ito Wahyu, JTV.